Paman Sanguni Paman wadananira layung umel kucem rah nyomaratani Paman Senguni sampeyan boten kenging pecah paman sinten sing ngayomi Duryudana paman jare sampeyan saguh mateni Pandhawa jare sampeyan saguh menangke Prang Bratayuda sampeyan ampun ninggal kula paman Kakang Suyudana. Wah. Werkudara koyak parang. Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandikanira pinaring semu bangsa telek ora nyono ora nglegewu kaya ngene pungkasaning lelakonku ing atase aku Ratu Gung Binethara Duryudana ratu ning jagat Prang Bratayuda kabeh wadyabalaku padha tumpes tapis tanpa tilas Paman Sengkuni wis ora ana wah Werkudara ngoyak-oyak aku upama tak tandangi ora wurung aku kalah musuh kowe iki aku mlayu ana ngendi kabeh dalane mati sing ana mung kedhung kene wah Kakang Duryudana aja mlayu jegur kedhung Para reh manguswa nyumbreng ngengkadi karonaning kaswase aning marga amal agung
Duryudana aja nguci reng yuda. Yen pancen kowe wong perwira ayo metu saka jero kedhung. Di dodo nyododo Werkudara Adapana ora ndelik kaya ngono kuwi. Wah. Betah sing nyilem apa betah sing nunggoni. Tak enteni sak timbulmu. Dedep didem prabhawaning abri sasadaros manjer kawuryan tanku jiwa memanisi Pak Iwak, apa Kang? Iki ana kahanan kang aneh sak jeroning kedhung kene iki. Kahanan aneh sing kepiye? Lah iki morage sawangen iki. Iki ana menungsa sing nganggo busana kanalendran ndelik sulup ana jero kedhung kene biyuh-biyuh sandangane ratu. Kok ya ora eman-eman dienggo nyilem ana kene. Iki ratu ngendi ya Kang? Aja banter-banter Di. Kowe kuwi aja sok gampang nonton wong mung saka gebyare sandangan. Tegese piye? Durung mesti yen sing slulup iki wujude Nalendra, ya cetha sandangane kaya ngene nganggo makutha iki ratu iki. Iki wong kajen keringan iki wong wibawa, iki wong duwe pangkat iki. Durung mesti kuwi ratu. Lah sebabe jalaran jaman saiki iki akeh wong nista sing pengin dianggep mulya kanthi ngrasuk busana Nalendra. Kuwi akeh. Ya akeh wong nista sing pengin dianggep mulya kanthi ngrasuk busana Kanalendran. Contone ya iki. Iki wong nista ning pengin dianggep mulya ya iki. Apa iya? Lah banjur sing diarani Nalendra kuwi kepiye? Sing diarani Nalendra utawa ratu kuwi sing bisa duweni jiwa Prabu. Apa ana ratu sing duweni jiwa Prabu? Ya ana. Ning yo angel. Akeh jaman saiki angel golek ratu sing duweni jiwa Prabu kuwi angel. Jiwa Prabu kuwi sing kepiye? Jiwa Prabu kuwi jiwane ratu sing bisa mujudke kawulane dadi ayom, kawulane dadi ayem, tentrem. Jiwa Prabu kuwi jiwane ratu sing bisa paring pepadang kanggo kawulane sing nandhang pepeteng. Perkara sing gampang aja diangel-angel. Ngono. Yen pancen kabeh kanggo kawulane ya wis piye carane supaya para kawula iki padha manggih bagya mulya. Ngono. Jiwa Prabu kuwi jiwane ratu sing iso tumindak kanthi wicaksana
awit para kawula kuwi mung manut sabda Pandhita Ratu. Yen nganti sabdane ratu sing ning dhuwur kono kleru, kawulane yo padha nandang bingung. Kawulane uripe yo kesluru. Yen nganti sabdane ratu salah, negarane yo bubrah, rakyate uripe yo susah. Yo tanda tangane pucuk pimpinan sing ning dhuwur kono kuwi yen nganti kleru, yen ora mihak para kawula, awake dhewe para kawula sing rekoso. Oh, dadi kebijakan seorang pemimpin kuwi penting banget ya. Yen nganti pemimpin mau salah langkah, kawulane ya iso urip susah ya, Kang. Ya susah, ya bingung. Ngono. Negara iso tentrem lamun murah sandang, murah pangan. Para kadang tani gampang nggone golek pupuk. Oh. Para kawula padha seneng nek nyambut gawe. Kabeh mau merga ana panguwasa sing darbe sifat berbudi bawa leksana kasinungan jiwa ratu jiwa prabu sing bisa dadi pengayoman. Oh. Lah nek pawongan iki sing jerum ndelik ana kedung kene iki ana tengah telaga iki piye, Kang? Monggo iki nitik saka sandangane iki ya ratu lho iki, Kang. Sing ngomong kuwi ratu kuwi sapa? Ora. Mulai wis tak kandhake ratu mono iso dadi pengayomaning para kawula. Lah yen kuwi ora ngono kok. Malah kawulane dienggo tumbal, kawulane kon rekoso. Ngono. Nggo tumbal gayuh keserakane wong iki. Akeh kawula lan wadyabala sing padha gugur ana madyaning palagan, betake mung mbelani tumindake wong siji iki. Ning malah kawulane padha gugur, senopatine padha gugur, belani dheweke malah keplayu. Piye iki jane? Tibaning gawe malah ratune tinggal gelanggang colong playu iki dudu ratu. Mongko kawulane wis akeh sing dadi korban lan dadi banten. Kuwi mono dudu ratu ning kuwi mung titahe Gusti sing jireh getih wedi mati. Wo iki titahe Gusti sing jireh getih wedi mati. Iya, wo jireh kowe. Wo ora pantes dadi ratu. Wong indriya mangu manggung ganduhan rimang lelena tanpa anin kadya sinamber gelap ngampar penggaling Prabu Duryudana dupi midhanget para iwak kang sami sabet jagong ing semu ngina ngece dhateng jiwa kanalindran lan jiwa kasatriyanipun mangkono pangudas maraning Driya Sang Duryudana. Wah, ing atase mung derajate iwak wae duwe penemu kaya ngono. Aku rumangsa wirang, aku isin kena apa Duryudana malah kalah asor derajate. Kaya ngapa nistane bebudenku lamun to aku tetep ndelik ana jero kedung kene. Mongko aku wis digadang-gadang karo wong tuaku dadi ratu kang luhur derajate. Aku ora kena ndelik. Aku kudu wani ngadepi lelakon iki. Aku kudu wani ngadepi adikku Werkudara. Aku kudu belani prajuritku, belani senopatiku, para kawulaku sing wis padha gugur ana madyaning palagan. Iki tanggung jawabku. Tanggung jawabku marang negara Ngastina. Duryudana kudu duweni jiwa Prabu. Sakwutuhe nyawaku tak korbanke kanggo negara lan kawula Ngastina. Werkudara,
iki Ratu Ngastina Werkudara. Yata laruta geng godhori sang kurungu. Adikku di Werkudara, kabeh keluputanku aku njaluk pangapura ya di Werkudara. Wah, Kakang Duryudana kena ngapa dadak rangkulan kaya ngene? Dosamu wis mbok gendong, luputmu wis kok indit. Ayo gelut. Dina iki ditetokke sing mati Werkudara apa Kakang Suyudana? Yai, aku ngrumangsani luput marang kadang-kadangku Pandhawa. Aku ngrumangsani kleru apuranen aku ya di. Upama si Adi gelem ngapura, aku ngaturke gunging panuwun. Ewadene ora gelem ngapura, ora dadi apa. Sadurunge perang tandhing antara Duryudana lan Werkudara Lilanana, aku ngrangkul si Adi kanggo nambani rasa kapangku, rasa kangenku kang wis tak ampet pirang-pirang taun lawase. Werkudara, sadurunge perang kawiwitan Lilanana kakangmu Duryudana ndungeng sawetara. Werkudara, piye? Sadurunge perang kawiwitan, kakangmu Duryudana bakal ndedongeng ana ngarepanmu, ya. Supaya lega marake Kakang Suyudana bakal ndongeng apa tak liwani. Ana sawijining bayi nalika semana. Bayi mau dibuang wong tuane ana tengah alas. Mongko bayi mau nganti diwasa ora tau srawung karo janma menungsa, srawunge mung karo kewan galak sing urip ana tengah alas.
Mula raneh ora mokal yen bocah sing gedene ana tengah alas mau adoh saka tata krama. Ora aneh ora mokal bocah sing uripe tengah alas cedhak karo kewan adoh saka Subasita ora ngerti piwulang kautaman lan kabecikan. Ngertine yo mung tumindak wengis, ngertine tumindak kejem, ngertine tumindak serakah. Yayi, dedongenganku mau tak jaluk siadi tanggap. Yayi, pungkasane welingku kowe kuwi kadangku. Pandhawa ya sedulurku. Mengko yen ana kedadian apa wae sajroning peperangan iki Duryudana isih tetep kadange Werkudara. Wah. Aku durung tanggap sing kok karepke. Ibarate Duryudana bayi sing dibuang ana tengah alas saben dina mung dikupengi dening kewan-kewan wengis. Ora aneh ora mokal kondange Duryudana duweni watak serakah. Kondang watakku kejem, siadi kudu ngerti. Wiwit cilik sing momong Duryudana paman Sengguni. Sing gedhekke aku Ibu Gendari. Anane mung males pati marang tedhak turune Pandhu. Werkudara, ora aneh yen kowe dadi wong sing bener. Ora aneh yen Pandhawa dadi wong sing becik. Wiwit lair cenger serawungmu dikupengi wong becik. Wiwit biyen kowe sing momong Semar. Cedhakmu lawan Kanjeng Hyang Abiyasa. Ratu Dwarawati, upama kowe dadi wong becik, dadi wong apik, aku ora gumun. Upama kowe Werkudara kaya aku, wiwit cilik sing kula wentah Patih Sengguni, apa kowe ya iso dadi satriya sing kaya ngene iki ora wurunga? Kowe ora beda karo Duryudana Werkudara. Suryodana. Piye Werkudara? Iya. Kabeh mau jarene lelakon adile kudu dilakoni kabeh manungsa urip manut catetane sing gawe urip. Kakang Duryudana lamun po Kakang Suyudana njaluk ngapura. Iya. Wiwit dina iki tak apura kabeh keluputanmu. Sawise krungu dongengmu iki mau aku sejatine ngeman karo nyawamu. Becik nungkula wae mumpung durung tak lunasi nyawamu. Werkudara, piye? Bratayuda Jaya Binangun dibacutke. Bratayuda durung rampung lawan lamun to Ratu Ngastina Duryudana isih ngadeg jejeg. Kakang Suyudana ora mundur, ora kanggo mbelani para kawulaku, kanggo mbelani para prajuritku, senopatiku kang wis padha gugur ana madyaning palagan Tegal Kurusetra. Duryudana ora bakal ngujireng pupuh.
Iki dina Bratayuda dibajutke. Bratayuda perang suci di. Nadyan to pecahing dodo utang ludira bakal tak andemi kanggo rabu ing negara Ngastina. Wah, ganjur pecah diasmu. Ora minggat ajur dasmu. Ramundur hajur Werkudara we. Hap. Mati kowe Werkudara.
Wah! Nyepelekke Duryudana. Unangan Duryudana sing penak gapitane mesti kalah kowe. Kecure ora dipilih ke wayang iki. Tobat. Ayo. Werkudara. Iki Duryudana hadep ana ati. Oh. Napa Kresna lan hangandi kodho Yai Prabu Yasa ngeweng tias miyarinira kok krenggosan mundur napa? Wah, wirang meneh aku. Wirang karo sapa? Kakang Suyudana. Wirang pindho Sing kok karepke? nalika tak enteni jedul saka kedhung. Kakang Duryudana ndongengi aku. Lho. Lah kok dengaren? Ratu Ngastina kok ndongengi karo si Adi? Iya. Ndongengi perkara bayi sing dibuang ana tengah alas. Wiwit cilik sing ngopeni mung kewan galak. Ora ngerti tata krama, anane mung duweni watak kejem, wengis kaya kewan-kewan sing ngopeni ana tengah alas. Sing dikarepke? Sing dikarepke ya tanpa beda kaya Kakang Duryudana dhewe.
dheweke wegah diluputke upama duwe watak angkara, duwe watak kejem merga wiwit cilik sing ngopeni patih Sengkuni. Banjur aku diwalik upama Werkudara wiwit cilik sing ngopeni patih Sengkuni lawan Gendari ora wurunga watake Werkudara ya padha karo Kurawa. Kabeh mau gumantung karo srawunge, kabeh mau gumantung karo sing gulawentah. Rahayune aku wiwit lair cenger sing ngopeni ngombyongi aku Kakang Semar. Ibu Kunti kakek Abiyasa. Aku disebut ora mau? Disebut ora? Jenengku disebut. Ora. Lho, sithik-sithik ya. Ora. Ya wis. Oh ngono. Ya, Banjur perang. Yai Werkudara menang. sing ngomong menang sapa tak tapukane cangkeme. Lho, lah kok nesu? Ngerti Gembara Bios kalah ngono. Mula ta mula yen perang iki golek lenane musuh arep mateni musuh kuwi kudu ngerti pengapesane. Lah ora bras malah kapusan to kowe. Pengapesane piye? Ya kaya patih Sengkuni mon ning madidange. Ya wis yen ngono nyun pamit Werkudara. Kok sik ta? Kok Werkudara arep goleki Duryudana arep kok suduk padidange si Duryudana? Ya, Ora ngono. Beda wong kuwi beda-beda pengapesane. Beda sinden iki ya beda-beda pengapesane. Ora digebyawuyah ngene. Biyen nalika lakon Pandolan Kurawa ngadani sesukan dadu ning Ngastina kelingan ora? kelingan. Kalah aku. Heeh, kalah. Lah modale tipis kok njaluk menang. Nalika samono nalika para Pandhawa kalah sesukan dadu, Duryudana sumbar. Guyu ngakak-ngakak karo wentise dibuka. Kon demok Durupadi. Iya. Nalika semono metu sumbare Duryudana. Pamer pupune, pamer wentise. Pengapesane Duryudana ya ana wentise kuwi, kepruken godha wentise. Werkudara. Yai. Piak-piak Surabaya tuntur. Wah, Kresna kowe. Ngadusi wong tuwa. Bangsa malah nyepelek karo Tumbadura, goro karo aku kowe. Ya. Dodo mutak lir genatap jojo pang mawing wengis
wujud padoning ladi netra kocak ngundar andir trayo ginatang bangsa telek tiwas kebenaran ketemu kowe Kresna adhiku ora nyono orang legewa jebul tinemune kowe goroh lawan pun Kakang Madura Baladewa kawan tapa ana grojogan 1000 munggoni kembang terate kena Baladewa jugar kene tapa Brata lamun terate ini wis wegar kongkonan dlontongmu si setya kowe kembange kok taleni nganggo lawe yo kapan megarene kembang terate ditaleni kuwi wah kakekane aku wong tuwa kok hapusi kaya ngono kuwi lho lha nggih lah kok mabune ora buka probleme dina iki ora ana sampura pete kekadahan antara Baladewa karo Kresna dina iki kowe musuh kowe musuh nggih mengsa layak to layak wong terus ditendang pilingan ya ben lara kowe tak tendang pilinganmu lara isih lara atiku nek ditendang pilingan iki larane ora sepiro ning atiku kok hapusi aku iki gerang tuwek kok hapusi mongkon kungkum nang grojogan 1000 nganti medhok manuk kuwi lho nganti medhok piye ngono ki ngrekasake Baladewa ngrekasake wong sak omah ngerti ta coba mula kowe upama nesu tak dukangimu ayo nesu dina iki gelut antara Baladewa karo Kresna aku ora trima jebul tinemune aku kok papusi aku goroh supaya Baladewa iki ora melu perang Brata Yudhaja Binangun lah kok iki Werkudara manggul gada perang musuh yaitu Duryudana lho lah nggih piye kok Prabu Mandura menika badhe mbela dateng Ratu Ngastina napa Kang Rayi Werkudara aku mestine mbelani Duryudana mesake lah mila menika apa duka kula aturi tapa brata mapan wonten grojogan 1000 supaya Baladewa ora melu cantuk lamun perkara iki. Nggih. Sik. Brata yudha wis kawiwitan. Pun Kakang kok tilap lakon iki piye? Nggih. Coba sawane ae. Duryudana kadangku sing tak tresnani arep diajar karo Werkudara iki piye iki kamu? Lho, lah nggih. Mila menika jenenge perang nggih kados mekaten menika. Perang menika pruk kinepruk tos jina tos. Menika sampun sak limrahipun naminipun perang. Dados sedaya menika ingkang dadal. Kresna mandeg. Wah. Werkudara.
Ojo kok alang-alang, ojo kok alang-alangi. Aku ora trimo lakon koyo ngene iki. Kok mboten trimo niku sebabipun napa? Kae perange ngawur-ngawu gawar. Duryudana wis kalah kok terus dicandhak dikurepke, raine diosot-osotke watuke. Babak bundas kowe. Mangke rumiyin to? Kula menika dereng mangertos kabaripun kembang terate menika pun megara kembange bosok. Pakon kembang taun kembang. Lho dereng megar karepe ora karepe. Wis. Pun Kakang wis kok apusi. Bratayuda wis rampung aku ngerti tontonan sawangan Duryudana kadangku di piloro Pulasara karo Werkudara aku ora trima. Lho, lha nggih. Lah piye? Koko Prabu Mandura menika jejering tiyang sepuh kula mulyakaken supados mirsani kewala mboten sah tandang gawe. Oh ngono. Nggih. Aku kok mulyake, leres. Ora entuk melu perang, mboten. Wong jenenge wong tuwa. Lenggah kemawon udut sinambi ngopi ngoten. Mangke paduka Koko Prabu mindak capek ngoten. Lenggah mawon. Yai, ning pun Kakang ora nrimake perang tandingan antara Werkudara karo Duryudana iki kaya ngono iki. Aku ora trima, sababipun mboten trima menapa? Werkudara menungsa ora cetha. Werkudara menungsa sing ora antandhaing kaya dudu murite Baladewa. Dikaya ngapa lan kepiye wae Werkudara kae muridku lah godo. Apa kuwi musuh wis kalah kok isih dijur kaya wong setanan ngono kae. Werkudara ora patut kaya ngono kuwi. Kuwi ngelek-eleki darmaning satriya. Ngalo tak rampungane dhewe aku ora trima lakon iki. Sampun. Koko Prabu menika kula aturi sareh, kula aturi lerem. Ngoten. Nggih. Tata gelar pancen Werkudara menika dinten menika katingal saru tandingipun menika tata gelar lair. Nanging menawi Koko Prabu Mandura menika pirsa sejatosipun jroning perang Bratayuda aja binangun menika perang suci. Suci apa? Wong nyatane wis ngawur kaya ngono kuwi. Lho, pirsa suci menapa mboten alah susune Cak Panci ngono iki. Ah. Masya Allah, ya Allah. Tabarakallah. Perang suci menika tegesipun mboten perang ampiak awur-awur. Bratayuda menika minangka tugu tengara owah-owaning jagat nggih kanthi perang Bratayuda menika badhe sirna watak angkara murka. Kapan Bratayuda kelakon yen ora enggal sirep menika. Yen nganti Bratayuda ora kelakon ya watak angkara murka tasih ngrembaka. Wo ngono. Nggih. Yen Bratayuda ora diwiti ora ngono watak angkara murka sing ngrembaka. Ya wis ning ngono negarane awake dhewe bentak kisruh, saya kisruh bentak rapi. Aku kuwi. Perang suci menika antawisipun dados ajang ngunduh wing pakartinipun piyambak-piyambak. Utang loro saur loro, utang wirang saur wirang, utang pati saur pati niku nggih mapanipun wonten Bratayuda menika. Tegese piye? Nandur becik badhe ngunduh becik, nandur ala nggih ngunduh ala. Lah terus semanten ugi lelampahan ingkang dipun sandang dening Duryudana menika mboten saged oncat saking karmanipun. Koko Prabu nalika para Pandhawa kalah jaman dadu kala rumiyin Yayi Duryudana menggenipun ngirang-irang Pandhawa niku bebasan tek amek kurang golek. Wonten madyaning pasamuwan Yayi Drupadi dipun larak-larak dipun secamah dening Kurawa kalebet Yayi Duryudana ugi tumut memirang dhateng para Pandhawa kanthi nyincingaken kampuh pamer pupunipun dhateng Dewi Drupadi.
Nalika semanten Nyai Dimas Werkudara badhe bebela nanging dipun penggak dening Yayi Puntadewa. Wasana kagol manahipun Yayi Werkudara lajeng nglairaken punagi. Benjang samangsa-mangsa. Kasembadan perang tanding antaraning para Kurawa lan Pandhawa dereng lega manahipun menawi dereng ngremuk pupune Duryudana. Lah menika sampun dados luar ingkang dados punaginipun Yayi Werkudara. Ngono. Nggih. Bareng wis kelakon ngremuk pupu kok isih dibacutke mulasara nganti ora umum kaya ngono kuwi piye? Pupune iki wis remuk ngono kuwi. Lah kok rai diasap nganggo padas curi. Digiles nganggo watu gilang. Piye kuwi perang kaya ngono kuwi? Menika nggih wonten dongengipun malih. Lho, ana. Wonten. Dongengane piye, Yai? Jaman Pandhawa kedah nglampahi sesingitan tumunten dipun padosi dening Kurawa. Yayi Duryudana pinanggih lan salah setunggaling brahmana ing pertapan Pancakotirta peparab Maharsi Maitreya. Resi Meteor. Maitreya. Meteor. Maitreya. Meteor. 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 Lah. Nek ora dilali ora. Resi Maitreya kala wau nalika semanten nembe nglampahi tapa bisu. Mila nalika dipun suwuni katerangan dening Duryudana, apa kowe weruh papan pandhelikaning para Pandhawa? Resi Maitreya tansah kendel mboten semawur, mboten wangsulan sebab nembe nglampahi tapa bisu. Terus dipun takoni bola-bali mboten semawur wekasan Yayi Duryudana duka muring. Rumaos dipun sepelekaken teman sang brahmana dipun pulasara. Meteor mau. Nggih. Resi Maitreya pasuryanipun dipun kepruki, dipun nasab, dipun giles mawi padas curi lan sela gilang. Wah. Mati nu meteor iki mau. Nggih pejah. Pejah ya. Ning saderipun Resi Maitreya pejah kala wau, saderengipun unjal napas ingkang pungkasan, Sang Maharsi ngendika upata dhateng Ratu Ngastina kala wau. Duryudana, kowe kuwi Ratu Angkara murka nadyan saiki atimu lega bisa nyuntak kanepson marang wong kang ora bisa nglawat, nanging kowe lali yen sak nduring panguwasamu isih ana sing kuwasa. Eling den eling. Besok patimu lelakone tanpa beda kaya lelakonku. Raimu bakal diasap padas curi kaya lelakonku iki. Sing muni ngono mau. Resi Maitreya Mati. pejah. Wah. Sabdane kok ampuh-ampuh men. Kok numusi. Lah nggih menika Prabu. Dados menawi Yayi Werkudara gadah sloga nganene wau nggih sampun sak trepipun. Sampun netepi tembung dudu karepe dhewe nanging nglampahi adile kodrat. Yen ngono ki dudu karepe dhewe. Sanes. Kaya lakone kancaku ya dudu karepe dhewe kae. Weh, yen ngono aku wis saiki ngerti ora gampang luputke wong liya. Ora gampang luputke Werkudara ki dudu karepe dhewe. Nggih. Iya ya. Kancaku ki dudu karepe dhewe. Menika karepe wong akeh. Menika donganipun menika. Oh, ngono to. Iya. Yen pancen kudu mangkono kuwi udrate. Banjur kaya piye iki? Dina iki aku manut lawan si Adi. Nggih lamun to mboten manut mangke kula apusi malih lho. Wah. Senengane kok ngapusi. Bakunipun ampun tumindak menapa kewala, lamun to dereng antut pelilahe Ratu Ndarawati. Palilah. Dalem Palilah. Lah nggih. Kula matur kados pundi? Matur lillah.
Bromara remangus wamyung brengeng brengeng Haning marga malagung Kok Prabu Mandura piye Kyai Kresna monggo dipun pirsani disekseni ilange watak Angkara Murka ya manut aku tuturi sing dadi lagumu ya Dananira layung umel kocam rah nyomaratani Kakang Suyudana ayo tangiyo yen pancen rangkep nyawamu ayo ngadeka sumurupa mung kurang sasiring bawang Bratayuda rampung Pandhawa sing menang Werkudara piye tutukno anggonmu bungah yedi tutukno nggonmu seneng merga nggonmu rumangsa menang perang nganti ora krasa yen sejatine sing menang dudu kowe nanging aku Duryudana Kurawa sing menang. Wah, ora kaken wangsulan arep mudyar kaken wangsulan Werkudara. Sadurunge aku mati
Aku kuwi wit cilik nganti tuwa tansah mukti wibawa uripku. Uripku mubra-mubro mangan enak nyandang becik. Aku ngrasake dadi ratu Gumbinetara, disembah-sembah para kawula. Beda karo uripmu. Beda. Uripmu selawase mung dadi wong keserakat. Pandhawa mung dadi wong kelunta-lunta saking gandrungmu karo kautaman. Nganti kowe bola-bali gampang tak apusi. Werkudara, Werkudara. Kowe kapusan nganti sasedulur uripmu kelunta-lunta tekan tengah alas. Kowe dadi wong buangan 13 taun. Ayo gagasen. Kaya ngono kuwi sing jenenge menang aku apa menang kowe? Sing menang Pandhawa apa Kurawa? Tara sedhela meneh kowe bakal mati tuwa. Banjur kapan nggonmu ngrasake mukti? Negara Ngastina sing bakal kok nggoni saiki wis rusak. Bondo donya wis tak awut-awut tak entekke uragat perang. Sengaja tak obrak-abrik. Perlune Pandhawa mung kari nemu tangise rondo-rondo sing kelangan bojone. Tangise bocah-bocah sing kelangan wong tuane. Kowe bagianmu. Apa kuwi sing jenenge menang? Werkudara, Idakan gulune men ora kakean omong kuwi Duryudana kuwi. wah. Kyai Werkudara. Ya. Lah kok malah Koko Prabu ingkang duka menika kados pundi? Ora kuat ta wong sekarat omongane pirang-pirang tekan ngendi-ngendi. Ora kuat ta kowe. Wong wis sekarat kowe ngono sih. Nggo ndongengke sing tekan ngendi-ngendi sing ora penak diroke kuping. Dimas Werkudara, Criteng piye? miturut kodrate Nyai Duryudana ki durung tekan wancine mati. Isih kudu ngunduh woing panggawe ya kuwi ora urip ya ora mati. Ngagak-agak 1000 lara dadi siji, badan sakujur dirubung singgat uget-uget lan werje cacing. Undunduane Duryudana, Wah, banjur iki kudu tak kapake. rasa dikapak-kapake. Karben ana kene wae ya. Mengko Duryudana kuwi bakal ngrasake woing makarti kaya kang mentas diucapke iki mau. Wiwit cilik nganti tuwa tansah mukti wibawa. Nanging kamuktene mau mung merga saka woing culika. Lah ya saiki mengko Duryudana bakal wiwit ngrasake 1000 lara dadi siji. Ya iki sing diarani hukum karma.